Bismillahirrahmanirrahim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Kadzdzaba ashabul aikatil mursalina idz qala lahum syu'aibun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'uni wa ma as'alukum 'alaihi min ajrin in ajriya illa 'ala rabbil alamin. Nggih terus nggih. Kadzdzaba gorohna sapa ashabul aikati, sapa penduduk Aikah. Wa fi qira'atin bi khafil hamzati lan buang hamzah wa ilqa'i harakatiha lan dakok harakati hamzah ilal lam ing atase lam fathil hailan fathaiha ashabul laikah. Iya tawi al aikah ghaidatu syajarin iku dempetane wit sing ngroyom lho cara Jawa niku. Kurbamat ya ana ing dekat kota Madyan. Daerah sing wite ngroyom saling berkaitan itu. Al mursalina ing pira-pira utusan. Ifqala nalikane dawuh lahum maring bangsa Aikah sapa Syuaibun sapa Syuaib. Lam yakul ora dawuh sapa wa ta'ala akhuhum, mau ning ngarep-ngarep kan akhuhum. Mergo li anna Syuaiban iku lam yakun ora ana sapa Nabi Syuaib minhum ku saking ashabil Aikah. Dawuh Nabi Syuaib ala tatakuna, mbok yo takwa sira kabeh. Ini saat temen ingsun aku maring sira kabeh rasulun utusan aminun kan kena dipercaya. Fattaqullaha wa ati'un sami. Monggo wedi sira kabeh Allah ing Allah wa ati'u lan taat sira kabeh ingsun wa ma asalukum. Lan ora njaluk ingsun kum ing sira kabeh alaihi ing atase ala hadat dakwah maksudnya ala hadal amri min ajrin saking opah apa wae. In ajira ora ana te opah ingsun iku ila ala rabbil alamin kecuali ing atase pangeran sadonya kabeh. Aufu nuhoniya sira kabeh alkaila ing timbangan atimu tegese nyempurnakno sira kabeh ing alkaila. Wala takunu lan aja ana sira kabeh menal mukhsirina setengah saking wong sing ngurangi timbangan aina kisina tegese wong sing ngurangi kabeh. Wazino lan nimbangono sira kabeh bil qistosi kelawan ukuran al mustaqimi kang jejeg ain mizani tegese ukuran asawi kang jejeg. Wala tabkhasu aja ngurangi sira kabeh anasa ing manusa asyahum ing hak nas utawa ing barang-barange anas. La tangkusu tegese aja ngurangi sira kabeh hum anas min hakim saking hak anas ya an babar pisan. Wala taksalan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi mufsidina hale wong sing gawe kerusakan samini. Fil qatli lan mateni wa ghairi lan liyane qatl. Kejogeman saling bunuh. Min atiya bi kasril musallasah afsad wa mufsidin halun muakkidatun hal sing naukiti li makna amilha maring maknane amile mufsidin. Wa taqulan wa diya sira kabeh alladzi ing zat khalaqa kang gawe sapa ladikum ing sira kabeh. Wal jibillata lan gawe ing makhluk ail khaliqata tegese makhluk al awalina kang dhisik-dhisik kabeh. Qalu padha ngucap sapa kaum Madyan utawa kaum Nabi Syuaib innama anta minal musakharin. Angin mesti te sira gunal musakharina setengah sing wong sing disihir. Wa ma antalan ora ana te sira iku ila basarun kecuali manusa misluna kang sepadane kita. Wa irsune kelakuan mukhafafatun masaki lawas wa makhfa innahu tegese sak temene kelakuan. Aisyah naiku nadunu nyangka ingsun ka ing sira iku laminal kadibina dene wong sing goroh kabeh. Fa askit mongko gugurna sira alena ing atase kita kisafan to kisfan ing sebagian bisukuni sin kisfan wa fathiya kisafan akhire kita kisafan fa askit alena kisafan minas sama. Kitatan tegese potong minas sama sanging langit, potong adab. In kunta lamun ana sira minasadiqina setengah sing bener kabeh fi risalatika ing dalem urusan sira. Kala dawuh sapa Nabi Syuaib, Rabbi temen ingsun wa alam dat sing luwih pirsa bima lan perkara tak maluna kang lakoni sira kabeh. Fayujaziyakum to fayujazikum mongko malas sapa wa ta'ala kum sira kabeh bi iklan mata malun. Fakat debu mongko padha gorono sapa kaum Syuaib ku ing Syuaib fa akhudha mongko ngalap ing kaum Syuaib apa azab yaumillah apa siksa ning dina sing ana mendunge. Ya tidullah ke sahabun iku mendung, sahabatun iku mendung. Adzallat kang ngiupi apa sahabahum ing kaum Madyan ba'da harin sause panas sadidin kang banget. Asobam kang mekenani wa harun sadidin kaum Madyan fa'am tarot mongko ngudani apa ikilah sahabah alaihim ing atase kaum Nabi Syuaib naron ing geni. Fahtaraku mongko dadi kobong sapa kaum Nabi Syuaib. Innahu innal adab kana ana apa adab yaumin iku adabe siksa altimin kang gedhe.
Inna fi dzalika la'ayatan wa ma kana aktsaruhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Wa innahu lan satamne Qur'an di satamne Qur'an iku latan zilu rabbil alamin. Yaktine Qur'an sing diturunno pangerane sak donya kabeh. Nazala ingkang tumurana bihi lan Qur'an apa utawa sapa ar-ruhul amin, sapa roh kang amin. Jibril utus Jibril, roh amin Jibril. Diturunno ala qalbika ing atase ati sira Muhammad. Tujuane litakuna supaya ana sira Muhammad minal mungdzirina iku setengah saking wong sing ngekeki peringatan. Sifate Quran meneh bilisanen kelan bahasa Arabian kang bangsa Arab mubinin kang jelas banget, bayinen tekse jelas banget. Wa fi qiraatin bi tasdidi nazzala wa nasbiruh. Nazzala bihi ruhal amin. Wal fa'il te fa'il ku Allah. Wa innahu lan satamne Quran il Quran ay dzikrul Quran tekse nyebut Quran al munazzal ala Muhammad la fi zuburil awwalin. Yaktine dibakas ning kitab-kitab sing dhisik-dhisik kabeh Taurat iki dene Taurat wal Injil lan Injil. Awalam yakun ana ta ora dadi pertanda lahum kedhi kufari Makkah ayatan awalam yakul lahum ayatan hale dadi ayat ala dalika ing atase kaunil Quran minallah. Apa ayya alamahu ing yen roh ayya alama ing yen roh ngerti ing Quran sapa ulama Bani Israil sapa ulama Bani Israil ka Abdullah bin Salam ka dene Abdullah bin Salam. Wasabilan pira-pira kanca-kancane Abdullah bin Salam. Mimman bayane sange wong amanu kang padha iman sapa ahlu kitab. Fa innahu mongko sak temne kabeh yukhbiruna ngekeki kabar kabeh bidzalika klan anane Nabi Muhammad. Wa yakun bitahtaniyah iku klan titik ngisor yakun nganggo ya. Wa nasbi ayah lan nasabe lafat ayah. Wa bil fawqaniyah lan kelawan lafat awalam takun maksudnya nganggo tak tapi wa rafi ayah lan rafa'na lafat ayat. Terus walau nazzalna ala ba'dil ajamina faqra'ahu alaihim ma kanu bihi mu'min. Nah, kalau terang lagi terus kunane kuno dosa niku termasuk sing disebut para nabi dosa niku ngurangi takeran. Ya takeran maknane ukuran. Nah niki tiyang fikih iku bingung, riyen niku fikih niku takeran niku ana timbangan. Terus wonten makil wonten napa mizan. Lah saiki ora usum ditaker terong saiki napa ditimbang. Jadi jenisnya iku diitung saiki ditimbang. Walaupun sering ditangleti Gus kaya tiang tumbas terong niku kan misale dhisik kan sak pondok iku pira saiki yo ditimbang. Dadi nek luwih sithik kurang sithik yo anut kebijakane sih. Untuk tuku sak kilo untuk saya sak kilo seprapat, kadang tuku sak kilo kurang seprapat terus regane iku anut kebijakan. Semacam-macam. Tapi yang jelas mentale manusa mulai riyen ku sami niku disebut Quran wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nas yastawfun. Wae nak kulaan kepengin sekilone bener. Dadi nak pas kulaan sekilone bener. Tapi wa idza kaluhum aw wazanu yusirun. Tapi nak ngedol niku kilone kurang. Niku wis pinter, tapi dosa. Nggih pinter tapi dosa. Nah, ini kalau gadah kiai ini saking fanatike ini ngeten nak tuku. Akhirnya digawe pisau-pisauan tiang. Nak tuku bensin niku beli bensin sak botol, bakule gak terima. Sak liter Pak Yai. Ora sak botol. Lagi sak liter ora sak botol. Terus saya bakule mang. Tenan apa niki? Aku nak muni sak liter berarti bodoh niku mesti ra sak liter. Jadi ben kira bodoh niku muni sak botol lah. Rata-rata sak botol iki pas sak liter apa kurang? Kurang. Lha iku nek kowe tuku muni sak liter, bakule muni oke berarti bodoni, tapi nek sampe sak botol ya ora bodoni kan pas pancen sak botol. Lah iya, kena bodoni Islami carane ngono. Jadi kowe bakul bensin, wis mbok botoli, kena muni aja menawa sak liter. Sak botol. Nah wong e komplain enggak ada sak liter, kan aku bilang sak botol. Jadi sing kiai atau sak liter, sak botol, sak liter, sak botol. Perkara ini fanatik nopo. Tapi saya kira bodoni model anyar dan itu bagus. Jadi limbah tenggene pertambangan emas. Niku rak sing emas kan ya emas ana pajeke. Lah iki jane emas akeh dilimbahno ben bebas nopo pajek. Engko diolah ning jaba. Jadi bodoni model apa? Ya yo pinter tenan, ya bagus tenan, cerdas tenan, tapi ya dosa tenan. Tapi sing didosani iku ya luwih dolim meneh. Jadi wong dolim mangan wong napa? Dolim. Sore patu hukume piye?
Jadi kunane kuno wong wis pinter ngakali. Terus wis kunane kuno, wis kunane kuno. Jadi bodoh niku sifat kunane manusa. Wis pokoke tukang nopo? Tukang nopo? Tukang bodoh ini. Jadi sebut niku wau napa cara istilah surat wau napa wa idza tawailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfu. Nak pas kolak njaluk penuh. Tapi wa idza kaluhum aw wazanuhum yuksiru. Nak pas kurang njaluk napa nak pas nimbang nang wong liya njaluk napa. Nah, terus wong fikih gawe kriteria semua jual beli yang ada unsur menipu atau potensi tidak jelas itu hukumnya haram. Termasuk multi level asuransi macam-macam. Itu dihukumi haram ya fikih. Tapi sing muni haram yo do nglakoni. Jadi ya apik maksudnya artinya hukumnya jelas. Tapi ya napa? Dosane jelas. Ya dosane ya jelas. Jadi pancen zaman akhir wis ngoten niku, serai iso dipungkiri. Kalau tak cerita kitab-kitab riyen, kitab-kitab kuno. Riyen wonten kafalatul badan, jadi asuransi jiwa, asuransi macam-macam riyen nggih pun enten. Tapi dijamin manusa. Nah, saya kan dijamin apa? Perusahaan, udah dijamin PT napa lah, konsorsium napa wong akeh. Jadi wis wong ku macam-macam. Potensi horor artinya ngeten nggih, sampean bayar BPJS iku misale lagi 2 bulan jebule lara mentek 1 juta. Ono sing bayar terus gak loro-loro kok rugi aku bayar terus. Tapi itu cara pakai horor. Mereka ono sing bayar lagi ping pindho wis menggunakan terus loro oke lah terus langsung loro menggunakan. Ya ora tenan sing bayar terus gak loro-loro kode kula piye Gus harus bayar terus kok gak loro-loro. Maksudnya kan gak gunaki. Nah, makanya fatwane MUI kan supaya enggak ya haram, dasarnya haram, supaya ada haram yang mengamal itu disuruh niat hibah. Disuruh niat apa hibah. Tapi niat hibah aran tok kok gremeng. Nah, negara ya kon niat hibah. Kadang sing tok iku urune lagi. Nggih urune napa? Lagi sithik. Lah sing wis suwi ora ora. Sesuk aja saharet kok aku ora tiba-tiba. Padahal tiap kita ngebis mesti dikurangi apa? Terus kalau ngebis teng Yogya niku mulai bapak wafat 2005 nganti sakniki untuk akeh ora tiba-tiba kaya repot. Ya repot nak diatur ngono. Terus ana ulama mentoleransi dalam hal-hal muamalah yang gampang itu ditoleransi. Gini wa istilah ar-ridha sayyidul ahkam. Sebenarnya ada solusi kalau ainnya tidak haram. Saya ulang lagi, ainnya tidak haram. Seperti khomer, arak itu masih ada solusi ar-ridha sayyidul ahkam. Piye wae Quran ngendikan illa antakuna tijaratan antarodim minkum. Jadi la taqulu amwalakum bainakum bil batil illa antakuna tijaratan sing antarodim minkum. Kecuali kalian tuh saling ridho. Ya saling ridho itu bisa diukur, yaitu ada rasionalnya. Ada rasionalnya itu pokoknya ngoten niku wau, misale bayarnya jual larang-larang sing tok ya rapati kaget, sing kelangan ya rapati. Jadi cara kula jasa raja itu kalau 50 rupiah, 100 rupiah itu padha enak. Cara kula dadi pejabat niku rungokno tenan nggih. Kula seneng jasa raja ben 50 rupiah wae utawa pinten 20 rupiah. Karena umpama misalnya Mustafa bayar jasa raja nganti tuwek kan rum tau tiba nih, nganti saiki jek urip. Ya Mas ya. Kan cara ngikhlasno gampang, misalnya wong mulai cilik bepergian nganti mati atau kecelakaan, ngikhlasno duit yang enggak seberapa kan mudah karena hanya 25 rupiah. Tapi nak misalnya 500 atau 1000 kan kroso. Bakul pentolnya misalnya kalau 1000 tiap lunga nih, misalnya tiap pulaan nih gone kota kalong 1000 padahal dia profesinya mau bakul cilok misalnya. Dan apa yang paham sih kalau maksudnya. Nah, itu cara berpikir Imam Syafi'i. Justru karena syaratnya ridho, kita harus mencari muhaqqaratil umur, sesuatu yang sepe. Makanya dalam muhaqqaratil umur dalam fikih Syafi'i dibolehkan be' mu'athah. Mu'athah ulung-ulungan terus dianggap deh. Dan orang ngono kiai yo maling kabeh. Kabeh ulama yo maling. Lah kok ora piye marung kok langsung mangan gedang goreng, gak pamit kok opo mangan. Lha sebab pangan itu wis wekmu ta ora? Mbok arani bu beli urung mbok bayar. Mbok arani tamu kowe gak tamu karo warung. Ayo.
Mbok arani besah kok kowe gremeng, nek dikentel mergo nyongkomu 2000-an jebule dikentel 2000. Kaya wong tuku bakso Malioboro bar mesti do sambet kan. Mung kanca kula nganti mulai. Nyongkone ndekne ku mbak wong papan tek 20.000, dikira bakso rego 5.000 kok ning desa. Dikentel 100.000. Duwe kurang kodho kula padha. Lah iya, ngene ku rawan goror mesti asumsine mustari ambek kepentingan baik itu beda di warung. Misalnya wong biasa marung gedang goreng ning desa asumsine piro misale 1000 ya. Barang ngono ning Jakarta beda mangan papat. Jebule dinilai 5.000. Dene go dhuwit 10.000. Nah, makanya imam lain itu mengatakan mu'atoh itu tidak boleh. Bagaimanapun potensi ketipu juga tinggi kalau terutama kulturnya beda, daerahnya apa? Beda. Tapi nak gue pondok terus neng daerah yang sudah kamu kenal, misalnya tukang-tukang becak di komunitas itu mesti halal karena tahu regane 2.000 semangan sik wis ngitung budgetnya macam-macam. Ini disebut mu'atoh. Ini disebut apa? Mu'atoh. Jadi tidak ada ijab kabul, pokoknya ya sudah langsung dilakukan. Nah itu Imam Syafi'i mensyaratkan di muhaqqarat. Karena gak mungkin kalau misalnya jualan mobil Mercy itu ke Alphard masuk tersebut jupuk. Tidak mungkin. Nah, ya itu dikira-kira dulu disebut illa antakuna tijaratan antarodimi. Bahkan ketika Rasulullah, orang itu sombong sekali ketika mendapatkan satu kurma di pasar atau di mana itu Ratan, kok rawani mangan itu sombong. Itu waroi yang menjadikan bodoh dari Rasulullah. Kadang kan kita terlalu wiki, misalnya no duit nyon sewu 500 rupiah. Mbok melarat lahir orang arah dibaleni, belum baleni. Mbok mau melarat lahir bakal dibaleni. Terus kamu atas nama waroi itu tidak berani ngambil, apalagi meyakini haram. Itu waroi yang malah merusak Islam. Mestinya harus kamu ambil, kalau kamu ingin ya ambil saja. Atau nak misalnya tasawuf ya jupong kok kena cah cilik. Karena kalau orang Islam begitu semua itu repot. Piwe Islam yang ngaramno tadiyul mal, kalau balen mal Islam yang ngaramno sesuatu tidak ada gunanya. Mulane Nabi nate wonten kurma sitok jeblok ngendikane Nabi, andikan saya enggak ragu yakin itu tidak sedekah saya makan. Terus semenjak itu Sayyidina Ali nak ono kurma jeblok sitok ya dimakan, jadi ngilangi takabur, ngilangi nopo? Takabur. Ketika ada yang tanya, misluka layak kulu hada, mesti selevel jenengan buatan buron makan seperti ini. Terus inna minal waro ijahlan, sebagian waro itu marahin apa? Bodoh. Karena kalau kamu terlalu waroin terjadi itu atul mal, ada harta yang apa? Sio-sio. Nah, makanya ulama mengatakan lukoto itu kalau barangnya ada nilainya, misalnya 1 juta diumumkan. Tapi nak sepele dimakan, nanti kalau ada orangnya komplain ya dikembalikan, kalau enggak ya enggak. Tapi masuk gedang goreng sitok ceblok, wongnya komplain itu kan medit tercirit. Tenan itu. Nah itu ada aturannya, ya. Makanya kalau sampai bayar BPJS itu niati sodako, nanto yo niati untuk rezeki, nah pokoknya gue coba komplain, kena komplain berarti hakikatnya ke niat bayar, nuntut ya. Lah nasibnya mlebu swarga kaya ngono iku tak terusno. Dadi ora ana gambaran akhirat kecuali kaya gambaran ning dunya. Mulane aja ngaramno BPJS nemen-nemen. Kuwi rapat ya biasa pangeran diadat wong tok sithik, bayare sithik entuk akeh biasa njen pangeran apian. Bayare sithik entuk akeh biasa pangeran apian. Iku mau ana wong mulai cilik ra tau maksiat, penggawean ibadah mlebu swarga. Kuwi dene pok. Ditakoki pangeran, kowe kena apa mlebu swarga? Ya mergi kula taat mboten nate maksiat. Ya maksiat taatem iku 80 tahun, wong umure 80 napa tahun. Ya berarti kowe mlebu swarga 80 tahun. Wah ini ndak fair Gusti, katsane swarga selawase lawas. Lho nak swargamu krana ibadahmu ya 80 tahun, kowe ibadah 80 tahun kok swarga selawase. Boten Gusti nak ngono krana fadhole jenengan, gak wis kliwat, wis kecewa, ben rokok. Nah, logika yang terlalu fikih itu ya repot. Nak kowe mlebu swarga krana ngamalem, nak umur 80 tahun berarti swarga mbok 80 tahun. Lah kok sing maksiat yo penak, maksiate 80 tahun. Nerakane yo 80 tahun. Tapi mlebu swarga iku fadhole Allah, mergo sing abadi iku fadhole Allah. Lane wong iku kon keyakinan adu swarga iku fadhole Allah, nak amalmu ora cukup. Mergo umpama ke saleh paling banter saleh 80. Iku wae bercak-bercak maksiat bolak-balik. Orang maksiat piye mripaten sering delok haram, cara nyumbang masjid kadang duit syubhat,
Kadang ngaji niati hiburan, bang ketemu bojo terus sumpah, ora tau bener. Istiqomah ngimami masjid kok kuwatir kegusur wong liya. Tapi nek ditakoki muni istiqomah. Gayane istiqomah, cekel wong liya gremeng tenan. Iku istiqomah apa ngrungkepi. Ora jelas apa sing beres iki istiqomah apa kuwatir kecekel wong liya. Ora jelas istiqomah tenan jajal nek ngajar dadi imam dadi makmum terus kok tetep istiqomah bagus. Bareng ra dadi imam ora sudi ning masjid gak ngregani wong tuwa. Ketok asline iku. Lah manusa iku umpama apik wae rawan apa? Masalah. Lah nek mlebu swarga iku fadhole pengen. Lah padha kowe umpama urip iku kok mangan kok rezeki mergawe ora cukup. Kayak kula nu gajine piro, rezekiku piro. Muga ora ana fadhole Allah iku mboten cukup. Mulane riyen bapak kula niku nak ambek kanca kula niku hormat. Wesel aku mesel anak mesti ra cukup. Sebagian rezeki mungkin sampai 80% iku kok kanca. Kula nu dikanca ra dinakal. Wong ngerti wesel li bapak ini misalnya tanggal 8 hari iku sentek. Jadi urip kan sak wulan, per bulan diweseli. Tiap 5 dina gue sentek kan. Padahal sak wulan itu 30 dina. Kode aku, Gus rezekiku misteri niku 20 dina. Sing 5 dina rasional cek dhuwit wesel. Sing 20 dina yo kok urip. Berarti kan rezeki misteri kan. Padha kaya wong sing gajine UMR itu kan 5 dina sentek, lho kok tetep urip. Sesasi. Wong iku mereka solastasi. Senajan tau ke utang ya rezeki, masa utang, kalau sing utangi ya bingung. Lha ya melane Allah dawuh illa antakuna tijaratan antarodini. Kok wong iku tuku bensin muni sak liter, kok entuke sak botol ya ikhlas, gak nemen-nemen terus mau karek setengah liter nyerempet sithik terus ora apa-apa ngono ae. Wis adate ngono. Kadang si dagangan ya santri, hasilnya juga itikaf masuk perkara ngono kok. Paham ya? Ya nak ijir teman-teman repot. Masa mengumbal itu mesti ora pas. Terus ana anekdot. Ya soal repot. Soal eling-eling gitu terus bodoh niku ya haram, tapi kunane kuno iku ana sing ditoleransi mergo wis dadi muamalatun nas. Wis dadi napa? Muamalah. Mereka ngepasno iku ya angel tenan. Mane Nabi nyuwun sewu nate gadah utang cara Indonesia pedet tapi anake unta pedet. Bareng Nabi gak nyaur nganti 2 tahun 3 tahun disaur sapi. Wong darani riba ra mungkin go Nabi ngaramno riba. Tapi Nabi misalnya nyaur pedet ya sakake. Umpama di rumah ya dadi sapi, dadi disaur sapi. Nabi ku ya aneh. Lan jare kiai-kiai alim, kowe ngaramno riba ya wajib. Tapi kue anti riba ya medit. Mau ngutangi pedet terus 2 tahun kok sahur pedet lho. Cara di rumah sing duwe harus dadi sapi. Piye ge? Mulane ngaji mek wong alim ben roh. Ini balik Mustafa gremeng. Misalnya kan ngaramno riba deh. Jadi dia medit ngaramno riba nemen-nemen itu kan dari untuk orang andel. Aku diutang pedet ruhin. Pedet itu ya cilik kan ya. Bareng 2 tahun lagi tak sahur. Iku ben Nabi sahur pas sapi. Sapi ku gak pedet, paham mesti. Mulane bejo kan Nabi ra menangi Mustafa otis. Paham ya? Sahabat sing rodok kaya Mustafa Nabi ngutangi pedet mbok sahur sapi. Dewe Nabi khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur diluwehi. Ayo sing anti-anti riba ya ora. Ya wis ngono. Yes ngono, tapi kowe darani ngono iku halal ya ora oleh. Yes pokoke akhire wong fikih darani jika itu terjadi tanpa akad dan komitmen maka boleh. Oh, akhirnya ngomong ngakali yang riba aku ora ngomong lho. Aku wis ora bulus-bulus wis ora pikiran. Lah aku sebagai wong alim mau cerita hadis sahih ono cerita ngono. Aku wong alim mau di kepentingan nyeritakno hadis sahih ngono iku ono. Mergo sing aramno riba yo medhit tenan. Wong sapi cara di rumah sing duwe ya mundak tenan kok mau disaur apa pet. Nah tapi misalnya nuntut sapi yo keliru tenan wong disaur
Wong pedet kok yo nyaur. Lah sing tengah-tengah yo ora usah nuntut terus sahur sapi ngono wae. Sing nampa wis meneng ae rezeki wis ngono wae. Sakjane yo ora rezeki cara di rumah to dadi sapi asal gak mati lho yo. Mulane Kanjeng Nabi wong akeh kudu ro. Aja amen munamuni haram riba tapi ra roh hadis iku khairukum ahsanukum qadaan. Api-api wong nak nyaur di luwe. Tapi aja dadi akad. Yes ngono. Iku mulane api-api wong wis digawe gampang. Wis wae urip wis ngoten niku. Misale ke diutang zaman mondok, kula niku jek eling, kula zaman mondok niku mangan sak wulan 13.000. Berarti misalnya diutang 10 wulan lagi 130. Misalnya wis dadi alumni nyaur wis sahur 130 utang setahun. Kena apa duit 130? Ya mestinya kan iso digrus to, misalnya saiki kos iku sak wulane 300.000 ya 300.000 ping 10 3 juta. Lha iku ora riba, mergo cek rasional dalam takwim. Rasional dalam takwim. Lah riba sak dhuwure takwim, ya riba sak dhuwure kalau baleni malih ya. Misalnya sampean zaman mondok, zaman Joko, itu diutang ibu kos sak wulan itu makan itu 100.000 lah, jadi tak bulan 100.000. Karena gue raiso nyaur, nanti jadi alumni, jadi pejabat, gue jadi kiai, terus kepengen nyaur. Ketika saiki sak wulan itu wes makan itu berapa sak wulan di sini? Misalnya 600.000. Iku buat sahur per bulannya 600.000, buat tetap buat hitung 1.000. Nah 1.000 berarti nyaur mau 600.000 mangan setahun. Iku medit anti riba. Medit anti riba, medit anti riba. Yo terus kira-kira saya kira 600.000 ya 600.000 peng setahun. Itu ndak riba. Jenenge ahsan hukum. Betul. Lo nanti dibuantah, ngoten tetap riba, Gus. Piye-piye nilainya gak sama. Mari ini kiai ini tak omong ngene, gek cilikku iku aku tahu diutang 5 rupiah. Saiki pecahan terkecil iku 500 rupiah. Carane nyaur piye? Ora tak sahur 500 rupiah ku riba. Berarti riba piro 495 rupiah. Golek pecahan 5 rupiah. Ora ono. Umpama ono ya ora ono nilaine. Berarti kayak dadi kiai ngalalno nyaur barang sing ora ono nilaine. Dhuwit 5 rupiah iku padha mek kreweng, padha ora kena dienggo. Menang deh. Lho kok iso dienggo lho dhuwit 5 rupiah sekarang tuh. Cilok kaya piro 1000 wis. Menang deh. Lah ya mulane adinu aklun wala dina liman la akal. Saiki kowe gek cilik diutang sak sen atau 5 rupiah mesti enggak ada pecahan 5 rupiah. Umpama ono enggak ada nilainya. Karena nilai terkecil sekarang 100 rupiah. Mulane saiki ana ulama diitung kabeh kon nakwe emas. Semua transaksi kon nakwe emas. Engko nak muda-muda iki ditakwe emas. Ben ono rasionale agama. Wong ibu kula niku gadah gladak. Niku riyen tumbase 3.000 rupiah. Saiki sak murah-murah itu dinyang 1 juta. Ora mbok tuku 3.000 rupiah. Riyen tumbase 3.000 rupiah. Saniki 100 juta. Misalnya terus aku mau riba ya tak sahur tolong. Gendeng bareng. Agama kena uzut-uzut itu gendeng bareng. Lalu uzut ora oleh fatwa ben khusuk-khusuk dhewe ora usah fatwa. Tak lawan nanti ketemu pangeran apa fatwa. Lho nek salaman tak cucup piye-piye wong saleh ora tau maksiat tapi nek fatwa tak lawan. Kalau kadang tempat lucuran tak tiba kalau tebak tapi ilmunya pinter kula. Soal-soal jenengan urusane jenengan ilmunya pinter kula. Ngulangnya ajine luwe akeh. Sinaune luwe akeh. Dadi beto yo ana riba tapi aja medhit, paham nggih? Yo ana riba tapi aja medhit. Mergo Nabi nate dawuh khairukum ahsanukum qadar. Mulane masyhur iku termasuk wong sing ahli jannah niku wonten tiyang duwe buruk. Walhasil opae riyen 1 sapi. Niki cerita tentang hadis sahih. Bareng buruwe iku minggat 10 tahun balik. Ndi opahku 1 sapi. Ambek malike mau bose mau dikai sapi sak anake sak putune 10 tahun. Nganti 500 lebih sapi. Coba bayangno kan. 10 tahun itu 500 lebih dong Mas. Tak wari matematika Mustafa aku ngaji jam 09.00 sampai jam 12 ya berpatang jam. Aku jadi denda memang. 09.00 nganti 12 dari ngaji 4 jam. Perkara gitu ke 09.00 10 11 12.
Repot di santri ini. Tapi wajib hormati, dia wong soleh. Tapi ora oleh mbok percaya nang gitu. Mergo mundake barang ngene lho Mas rungokno. Misale kayak di sapi 5. Ya Mas ya. Sapi 5 terus dia anak sitoan berarti piro? 10. Bar 10 itu langsung piro? Cara kowe langsung 20 Mun. Ya. 40. 40. Bar 40 langsung 80. Mundake mesti kuadrat terus. Gak mungkin kok muda sidik-sidik perkara ini nganggo dobelane mau. Walhasil itu sudah diwakil. Jadi akeh pas buruh dialog dikai sak anak putune kon gowo kabeh. Iku dadekno untuk ridane pangeran iki cerita hadis alamat syafaat nganggo amal soleh dicontohno iku Gusti kula nate gadah buruh mestine opahe sapi sitok berhubung tiyang ilang bareng bare tak kei sapi sak putune sak. Mergo cara kowe dadi wong fikih yo bingung tenan. Bingung ngeten, misalnya kita jadi wong takwa, lagi coba yang orang wong takwa, misalnya kita jadi wong soleh waras, nara bingung, duduk. Aku diutang sapi Mustafa, sapi tenan diutang tenan sapi tenan. Mustafa minggat 10 tahun, misalnya dari Libanon, dari Syria, dari Kalimantan, misalnya. Terus teko Mustafa melarat wis. Ndi ke sapi kulo. Piye wae sapi iki faktane di anak. Berarti anaknya sapi ini, anaknya sapi ini Mustafa apa sapiku? Nah, saya kita udah. Gak jawab ben latihan ngaji fikih. Mustafa. Yo keliru nih. Upaya Mustafa sapi sitok orang mesti sapiku. Terserah aku sapi sing ndi. Jadi ya sing mana tak anggap sapiku sing ora mana sapi Mustafa kan kok. Ora warai gitu, ora gitu. Kok kayak meni sapine Mustafa. Mustafa di sapi sitok ora ono aine, ora ono kahanane. Pokoknya sapi sitok. Artinya sapi sing mana kan ora mesti wae Mustafa. Pokoknya duwe sapi sitok. Rong mati. Pokoknya asal rong mati ya. Paham sih kalau maksud? Kan gak ainnya. Nah kecuali ngene Mustafa pas minggat pas sampai teng Kalimantan niku. Dekne semileh, Gus iki sapi sing opahku. Paham ya? Oke, mesti sapi. Lah nek sapi iki anak mesti sapine. Tapi podong kon es dadi 20 ora mesti Mustafa kabeh. Ketika dekne minggat sampai sing rumat aku iki ya buruwe entuk separo kan. Nah aja dimet-dimetan alim-aliman lho. Kok misale 20 lho aku 10 Mus. Lah kok saged? Lah sing rumat aku ke minggat. Iya ta ora? Berarti misalnya dadi 20 Mustafa untuk 11 aku untuk 9. Ya kan sing induke wae Mustafa. Mulane aku gembar atuh Mustafa. Engko mesti dijawab 10-an. Ora tau mikir matematika. Bukan. Ojo geman percaya Mustafa hitung-hitungan ojo. Nak salat makmum lah, ora mikir. Siji kan wis karuan wae am lho Mas. Dadi kok 10-10 ora iso to. Ora 10-10 nek takok, lha sing kula pundi. Sing induke. Jadi wis bulet. Ning muamalah ku kabeh wis bulet. Mane Nabi ngendikan khairukum ahsanukum qadaan. Wong kok mungkiri mundake sapi ku ya ora ndek akal. Wong sapi kok ora oleh mundak. Tapi kowe majibno nyaur sak anak putune ya riba. Wong ana kemungkinan mati. Piye ana kemungkinan? Lho nggih to nggih, misale sapi ku nak 10 tahun ra nyaur kemungkinan dia anak putu kan 30. Tapi nak kemungkinan mati hilang. Kemilih ndi? Mungkin mati apa mungkin 30? Karena misalnya tengah-tengah Gus saiki 15 ya ora ono kemungkinan tengah-tengah nak mati ora ada anak tenan. Nah ada anak putu ya ora mati tenan. Kok ono tengah-tengah ya ora iso pilihane yo. Pilihane mau loro tok yo. Nak kasil di anak putu mati. Lah ain sing wae iku ndi? Jare wong fikih nak iku duwe anak piye-piye iku sapine Mustafa sing duwe anak. Tapi kedarane Mustafa yo keliru. Piye-piye Mustafa mau duwe sapi sitok labi ainiha ora kok kahanan sapi iku. Berarti kan iso wae aku sing duwe iku tak koni sing duwe anak wekku. Jatah Mustafa ya ono sapi sitok. Lah sing ndi ya mbok nak warene tak kei sitok, mbok sing ndi? Ya mungkin ngono fikih ngono iku ya napa? Mungkin. Ngene disebut fikih ora jelas. Dadi fikih sing mboten nas iku ora jelas. Ya
Ya mulane ojo geman, mulane jare Abdurrahman bin Auf kena aku pengen urip barokah donya akhirat nak bisnis iku cash. Ojo geman bisnis tempo awal mula ruwet iku mergo boten cash. Ya awal mula ruwet iku boten apa? Cash. Ruwet sebab bisnis nasiah iku ruwet. Kalau sering ditanggapi tiang. Terus kalau ke dealer nak beli sepeda motor kalau cash 12 juta, nak kredit 4 tahun kena 18 juta. Itu saya kan lagi diharam nomor 2 akad dalam satu barang. Tapi sing ngalang-alang yo pinter. Ora 2 akad Gus Komas go duit 600.000 wis jelas iku ape kredi. Bantah fikir-fikir. Oh 2 akad piye wong sekaruan go duit mau 600.000. Pemane go duit dipandu baliho. Uang 600.000 pulang bawa sepeda motor. Mesti milih mok sitok. Eleng-eleng melane nabi nu nabine wong akeh riba yo dosa tenan fa illam tafalu fa idanu bi harbin minallahi wa rasuli tapi wong kok ora nambah iki ora di akal tenan medhit kok nganti ngono kok nek nek situ akeh bolak-balik wis ora cocok lho nggih misale kula utang Mustofa 2 juta rungokno kula diutang Mustofa 2 juta omah kula Rembang gara-gara kula ora nyaur-nyaur Mustofa ku nagih teng Rembang bali piro to misalnya tiap nagih itu tidak ada duit 200.000 dan nak nagih ping pindho 400.000 karena misalnya SMS-an tidak biro misalnya nelpon tidak biro kurang mangkelin karena ngono kalau nyaure mau pas 1 juta padahal nagih bolak-balik lah misalnya sampean ngomong salah nagih wae ya repot sing ngomong sapa ya mesti salah ra nyaur ya ora ono bare nek ngono mulane agama ora oleh ngono saka illa antakuna tijarotan antar mulane urip saling rido nek utang sing pantes wae nyaur ya nyaur dadi gak bulet kok karu-karuan gitu korupet ya agama nek stok ngopo wis jual beli ku rumpet. Nah, sing diceritakno Kanjeng Nabi itu kan tepaan nggih. Kaya Nabi Sulaiman, Nabi Dawud itu tepaan. Nah, tepaan itu saged riyen kaya kasus sing diceritakno Nabi napa niku. Wa Dawud wa Sulaiman idh yahkumani fil harsi idh nafashat fi ghanamul qaum wa kunna li hukmihim syahidin fa fahamnaha Sulaiman wa kullan ataina hukma wa ilma. Jadi ana wong di wedhus iku lala wedhus wedok. Mergo wedhus lanang yo bingung Nabi Sulaiman. Untung wedhuse wedhus wedok. Jadi Sulaiman ra bingung barokahe kalau di sini wedhus iku wedhus wedok susune lagi pasake. Mangan tandurane wong. Ya ora roh sing dipangan senile wedhus apa ora walhasil takok Nabi Dawud diputusno wedhus iku disita. Karena takut Nabi Sulaiman ora ngene ae. Tanduran kon dandani sing di wedhus, terus wedhuse kon manfaatno sing duwe tanduran. Jadi akhirnya sing di tanduran iso ngepoh susune wedhus, iso ngombe susu. Sing di wedhus balekno malih tanduran nganti seperti semula. Disebut fahamna napa Sulaiman. Tapi masalahnya kan lah itu nak wedhus wedok kena dicoba susu. Mulane Nabi Sulaiman untuk kok wedhus wedok. Tapi nak wedhus cempe cuwili buling. Ora ono susune bingung kan. Jadi hukum itu gampang diputusno nak ono tepakane. Misale ra tepak ya bingung tenan. Untung wedhus napa? Jadi sekunane kuno iku anggere sengketa iku wis bulat. Ya anggere sengketa iku wis napa? Nyatane kon balekno sak plus hasilnya. Katanya dihitung ono servis untuk nopo susu. Ora darani riba, balik malah kok ora darani nopo riba. Mulane hati-hati, gue cukup khusuk nemen-nemen nganti dadekno medhit. Kowe anti riba tapi dadine medhit. Mulane urip kudu romo ya dinu aklun waladina liman la akla. Lah iso dinalar. Misale kula diutang Mustofa 1 juta, Mustofa wis sering nagih ngentekno telepon. Misale kula nambahi 200.000 asal tidak dalam akad. Dan Mustofa tidak menganggap itu haknya, itu jenenge bisyarah. Saya ulang lagi, asal tidak ada dalam akad dan Mustofa menganggap itu tidak haknya, itu tidak dianggap riba. Tapi kalau Mustofa disebut dalam akad dan dia merasa itu haknya, itu berarti riba karena masuk akad. Ya, tapi saya ini masalahnya ada orang sudah ma'ruf bisnisnya seperti itu, orang ngomong tapi jelas lah, itu ya riba perkaranya wis jelas paham ya, wis apa?
Jelas, misalnya orang tertentu terkenal ngutangi gampang tapi balekno luweh. Tapi masyhur, itu tetap riba karena ma'ruf, sudah dikenal. Bahkan sudah jadi bisnisnya, sudah jadi apa? Bisnisnya. Mulane ya angel zaman sekarang Fathul Mu'in wis ngadepi riba wis bingung. Ya perkara ini riba itu kuno. Sekunani kuno wong diutangi lawaran rapati oleh. Kecuali mau duit jajan, duit gede wis ora. Jadi paham ya, pokoknya sementing kita udah keyakinan riba itu haram. Tapi kayak rasa nyontokno contohnya ini, kadang contohmu gak pas. Ya contohmu kadang betul apa? Pas piye Nabi nate utang pedet di sahur. Itu tapi kabeh ulama darani ngene iku riba, ya ora oleh terjadi ketika diakatkan. Saya ulang lagi, enggak boleh terjadi ketika diakatkan. Paham ya? Nanti bakas Quran ini ku napa dadi ciri khas Nabi Syuaib niku bakas wong ora oleh ngurangi napa timbangan. Nah, tengene umat Nabi gini wa islayat wa idza kaluhum aw wazaluhum Sani bahas Quran wa ini iki mun terakhir surat Syu'ara. Quran niku wa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wa innahu la fi zuburil awwalin. Ini kalau yang penting kalau terang nih. Dan isi Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Jadi tema-tema yang mau diangkat Quran itu sudah ada di kitab-kitab dahulu. Atas kalau ngaji sore wau, buatan enten Nabi kecuali ada dasar Nabi sebelumnya. Nabi sebelumnya ada dasar Nabi apa? Sebelumnya sampai Nabi Adam. Ini penting kalau terangkan. Karena sesuatu itu kalau naik itu pasti butuh pijakan. Jadi Nabi riyen gambarno ibarat saya dan para nabi ini rungono ini tek asli hadis sahih masali wa masalul anbiya qabli. Perumpamaan saya sebagai nabi kayak dibanding nabi-nabi dulu kayak ada orang bangun sebuah rumah fa'ak malaha, kemudian rumah ini disempurnakan sama desainernya, sama yang bangun. Setelah sempurna semua illa maudi ala binadlala masih kurang satu apa? Bata. Kata orang-orang yang melihat rumah ini akan sempurna andaikan satu bata ini yang kurang diselesaikan. Fa'ana tilkal labina, kata Nabi, ya saya yang jadi bata nopo terakhir itu sebagai penyempurna rumah itu atau sebagai penyempurna para nopo Nabi. Jadi artinya kalau ada, pasti ada urutannya. Nabi yang sekarang ditopang Nabi sebelumnya ditopang Nabi sebelumnya sampai Nabi nopo Adam. Terus Nabi Muhammad sudah memaklumatkan diri bahwa nggak akan ada Nabi setelah Nabi Muhammad SAW. Ini penting kalau aturakan. Sebab kesalahan orang sekarang itu dianggap salahnya orang dulu. Mboten saged diwali. Jadi ngeten nggih sampeyan tak warai ilmu toreko. Ini ki kula nate nerangno teng kajian teng budi-budi kula nerangno masalah silsilah. Nabi Muhammad itu ya ono aneh. Ya, logika agama itu aneh. Nah, sampean gak mikir wae. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahidi wa ji'na bika ala haula'i syaitan. Jadi nanti Nabi Nuh itu ditanya, "Nuh, kamu itu sudah melakukan tugas kamu sebagai nabi belum?" Ampun Gusti, seksim sapa? Muhammad. Nabi Ibrahim ditanya, "Kowe nglakoni dadi nabi enggak?" Seksim sapa? Muhammad. Kan aneh cara teori akal. Nabi Muhammad yang datang kemudian yang enggak menangi periode ini Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, tapi nanti yang jadi apa? Saksi. Logikanya kan jadi saksi itu yang menangi atau yang menyaksikan. Nabi Muhammad itu tidak menyaksikan. Karena logika agama itu logika mata rantai. Rumahnya logika apa? Mata rantai. Mata rantai itu gini. Misalnya catokan pertama itu kuat. Terus ada rantai satu budiran apa jenenge? Untean itu apa? Bolongan itu apa? Gelangnya cincin ya cincin. Setiap rantai itu kan berarti satu cincin. Terus dijadikan apa? Rantai. Nggih, silsilah jadi dalam bahasa Arab nopo? Silsilah mata rantai. Kalau lingkaran cincin ini cek nyatok, berarti atasnya bisa dicatoki. Yang kedua iso nyatok yang pertama, yang ketiga nyatok yang kedua. Nganti nyatok berarti yang kedua iso dicatoki. Sekarang ada rantai panjang ditarik dari bawah, kok enggak rontok semua, berarti yang atas bener. Kalau rantai yang terakhir meskipun bagus, enggak bocor, enggak gerak, kok protol, berarti yang salah
rantai dhuwure. Paham ta maksudnya? Saiki ana rantai protol, iku sing salah dhuwure tadi sore. Dhuwure. Jadi nak Nabi Muhammad tetap jadi Nabi, Nabi sedurunge itu Nabi bener. Nabi bener. Iki jek iso nyatok berarti catokane masih apapun kokohnya rantai terakhir, kalau rantai dhuwure kropos kan tetap teter, dorongin teter taplok. Nah itu silsilah. Makanya agama ini butuh kita. Maksudnya seperti ini. Imam Ghazali nganti alim ngono, mergo Imam Haramain ku alim. Imam Haramain nganti alim ngono, Imam Kufal ku alim terus sampai Kanjeng Nabi. Misalnya contoh gampang Imam Syafi'i. Imam Syafi'i alim ngono mergo Imam Malik alim. Imam Malik duwe guru jenenge Imam Syihabuddin Az-Zuhri. Sapa sing ora alim Imam Zuhri? Wah alim tenan. Imam Zuhri di guru Imam Nafi' itu alim tenan. Imam Nafi' di guru sahabat jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sekarang di guru Kanjeng Nabi. Nah saiki misalnya Imam Syafi'i di fatwa salah. Mergo gurune salah. Kalau gurune dibeli gurune salah. Gurune salah. Artinya angger ilmu keteter kabeh. Mulane misalnya sakniki kula kok gak ngalim misalnya, kula ora ngalim terus keliru. Kula teter, sampeyan gurune luwe teter. Mergo dicatoki ra nek coplok. Lah mulane angger wong guri bener berarti dhuwure bener. Jadi misalnya sakniki ngeten. Nyuwun sewu, misalnya saat ini ngeten, sampai nak muni syahadat kan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Wis madhep kok ngono ae nggih, ora usah ono terusane, paham nggih. Kudu mandek aja koyo wong Jombang, terus kok ngono tok terus mandek terus wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Syahadat iki kok nganti bener, perkarane dhuwure bener. Mergo gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener. Kok balen gak mungkin nak dhuwure salah kowe bener mergo dhuwure bener. Dadi kok angker ngetes kiai ning gone bab ilmu sanad gampang. Ngger Mustafa takoki, "Mus, kiai maca syahadat." Bener berarti gurumu bener nganti tok Kanjeng Nabi bener. Tapi sekali dimulai dari yang salah, misalnya Mustafa kok maca syahadat wa anna jari habibullah misalnya, atau basa Arab misalnya. Engko guri-gurine syahadatnya telu. Engko berarti protole mulai iki. Lah kok ketara mulai ra bener iki tersangkane iki mergo marahi napa? Mari napa ora bener protol iki. Nah, mulane sekarang saya kira tak bedai. Rantai sing kuat, ukuran kuat kan ditarik kok ngisor. Ditarik kok ngisor kok gak protol berarti sampai dhuwur kuat. Nah, mulane sing dadi seksi benerin Nabi ku Nabi sing paling terakhir. Paham kira maksudnya. Mergo rantai ditarik kok ngisor kok ora protol, berarti ngisor sampai dhuwur kuat. Berarti nek nganti ngisor kuat berarti sok mendhuwur kuat. Ora iso diwalik. Misalnya ditarik rantai kedua, ditarik ora protol, kan raja jaminan ngisor gak protol, tapi nak ngisor ditarik gak protol berarti dhuwure. Nah, ketika Nabi Muhammad ngendikan dengan segala kesempurnaannya, Nabi ini bener, berarti dhuwure bener. Mulane saksine iku sing terakhir. Paham sih kalau maksud itu dia silsilah, disebut apa? Silsilah. Mulane cara Kiai Jawa aja kepaten obor, kepoten silsilah. Kalau nurian dari ngapal Al-Quran udah bapak ngoten hak buyut-buyut itu ngapal Quran sekali kira apal kepaten obor itu pasti. Misalnya bapak kalau apal Quran akhirnya anaknya mesti ono sing isin rapal meskipun satu keluarga itu meskipun satu harus ada yang hafal. Misalnya saya hafal bapak saya, mbah saya, buyut saya hafal sekali saya ada hafal nanti anak saya ada hafal itu lebih gampang. Serapal rapopong bapak ya rapal enggak butuh kula lebih gampang. Bapak bebah ya ora apal. Lan kok sampean goblok wis bener. Artinya tenang aja kan. Artinya kan memang enggak masalah kan. Apa salahnya kan? Bapakku wis goblok malah kadang do beli ngono. Santri ku tak kon ngapal orang jus ujare wis pinter. Bapakku malah iso maca Quran Gus wah ya repot. Jadi wis bener saya paham ya. Sekarang kita ngadepi goblok wis bener mergo bapake goblok. Dan ndak aneh mergo bae wis goblok. Buyute goblok. Iku tradisi kan? Paham sih kalau maksud? Berarti gobloknya saman beralasan dah. Sangat-sangat beralasan. Tidak ada masalah macam wis. Wis lumayan. Wis jadi keadaan sekarang ini lumayan jadi Mustafa wis bagus. Sudah membaik. Tapi nanti ditarik tetap protol, wong dhuwure protol malah itu masalahnya. Mulane kira oleh nyatok ning keluarga musim goblok nyatok di gurune perkara ini golek rantai sing kuat. Tapi aku mau mbok cacoki jadi mulane agama itu butuh silsilah. Ukuran silsilah itu sing ngisor.
Mulane bukti nak ke Indonesia ku alim-alim nganti saiki sing wong Indonesia alim ya alim tenan. Nggih wong Indonesia ku alim-alim lho. Riyen saya Mahfud yo alim tenan. Ngantos sakniki wonten Mbah Mun, wonten Mbah Dimyati Pandeglang, terus wonten sinten Mbah Fadl Senori alim-alim tenan. Nanti sakniki cak nom-nom nggih alim. Lah sampean sing the best teng Mesir rata-rata ge Indonesia. Mergo mbah bae alim, gurune ya alim. Sekali wis ora alim yo bluwet kabeh kono sing mulai bodho. Lan kok sampean bodho tenang, wis ana sing ngawiti ngono wis ya bener maksudnya wis. Dia jenenge silsilah, napa mata napa rantai. Mulai kaya kula kok sekali coplok, bahaya teng anak kula. Anak kula coplok luwih bahaya men. Mulane corong Jawa aja kepaten obor-obor sekali mati silsilahnya nanti napa panjang. Nah, saiki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku nabi sing bener. Berarti dhuwure ya bener, dhuwure ya bener. Mulane nabi dadi ukuran apa? Terakhir. Iku mau ana botok kok iso nemplek kuat, berarti ngisore kuat. Ngisore iso nemplek kuat berarti kuat. Nah ngisore ra kuat kok botok iki kuat kan tetep aslek. Wong templekane mboten apa? Mboten kuat. Nah iki sok ben niku mulane medeni wong kok sampean barang sok ben sik kuat gak dadi botok bar kula mati misale ngono tambah aslek perkara repot. Berarti dimulai koku ya ora melok-melok iku perkara. Nah, cuma aku sebenarnya aslek langsung leren ae juga gawe mata rantai. Ngono gawe mata rantai kesalah. Itu disebut agama iku silsilah. Angger rantai paling dhuwur bener, ngisore bener, ditarik ngisor. Tapi yang kok angger protol sing protol iku dimulai salah. Dianggap hilang. Iku sirine kena apa sing dadi saksi para nabi kok Nabi Muhammad. Dadi cara rantai kok jumlahe 20 ta 100. Ditarik kok guri ora coplok, berarti bukti semuanya kuat. Jadi rasa dicek satu-satu tarik kuat dengan ukuran berapa kok. Wah berarti kuat semua. Kok gak mungkin salah satu kropos gak protol mesti ana sing protol. Iku mulane saksi ku sing wong guri. Mane wajib nabika ala haula inapa syahidati fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi syahidi wajib nabika ala haula syahida. Muhammad nanti setiap umat itu saya datangkan sebagai saksi dan semua umat zaman dulu saksinya adalah umat kamu dan semua nabi zaman dulu saksinya adalah kamu. Mergo logikane tadi wong ora menayi dadi saksi yo gampang gak ngerti ubah-ubahno kok cek ra protol kabeh berarti dhuwur-dhuwure kok bener. Nanti kata sekolah misalnya mau Jalalain, ya bener. Ke guru kula nggih maca Jalalain, gurune maca Jalalain. Nah, materinya Jalalain sampai ada Rasulullah. Sekali ada yang merubah, ya terus ra bener. Paham maksud? Sekali ada yang merubah terus ya contoh nyuwun sewu kayak aliran sesat. Madzhab tertentu yang sesat, ya salah, ya terus salah terus. Umpamanya guru-gurunya dulu babahnya nopo? Babahnya salah. Oh, itu angel kang dandanane ke aliran sesat itu angel. Wong sesat itu di kitab panduan dewi. Kadung sesat. Sampai yo kula nu gadah guyonan kathah tentang nopo aliran-aliran sesat pun ruwet. Kitab benten. Misalnya kita bilang setelah Quran itu paling sahih Bukhari, mereka bilang kitab ini. Kita bilang kitab pegangan ini, mereka bilang itu kan sudah ruwet. Dia sudah nopo? Sudah nopo? Sudah. Nah, kita ini bejo melane ketika Kanjeng Nabi agama ini, ilmu ini agama. Kamu harus melihat guru kamu itu siapa. Sampai wonten makalah man ta'allama bila syekhin fa syekhuhu setan. Orang belajar tanpa guru itu pasti gurunya setan. Kenapa kok gurunya setan? Karena kebenaran itu tidak bisa berdiri sendiri. Coba orang itu tidak bisa loh kan, ngomong kebenaran meskipun ditulis. Misalnya cacilik, saya ngomong begini. Jong sing penting ku mangan. Terus dia hanya berdasar teks, memang ada kata teks, sementing umangan, terus cilik umangan terus gak tahu ngombe kan dia mati. Tapi beda kalau dia diasuh guru, diasuh pembantu atau ibunya. Sementing umangan cung, semangan. Ternyata ya diombeni, bar mangan didusi, wayang nguyah ya dicawii. Sehingga dia menyimpulkan meskipun yang dikatakan yang penting mangan ternyata ada sekian hal yang penting. Tapi kalau Anda hanya percaya teks saja, ya teks berat. Makanya misalnya ada ayat faqtulul musyrikin haitsu wajadtumhum, ketemu musyrik diwe pateni. Kamu tidak usah guru, ketemu musyrik itu pateni. Padahal kita menangi Rasulullah tidak selalu kalau ketemu musyrik mateni. Kita ketemu sahabat tidak selalu kalau ketemu orang musyrik dipateni. Bahkan Rasulullah punya akad perdamaian dengan kafir dhimmi.
Guru-guru kita ya biasa kolaan Cina, kaji-kaji ya biasa dagangan sampai Cina. Orang men dipateni. Saya kan mikir, ono kontak pateni, ono kontak berdamai. Mergo nganggo guru, nganggo tektok. Di faktul musyrikina, itu wajah temu mesti dia ketemu. Nah itu makanya ahwal, makanya disebut di Mutareka ahwalul masyayikh. Perilaku masyayikh itu master, bukan tek tapi perilaku masyayikh. Karena kalau tek itu punya masalah seperti ini tadi. Paham ya, mulane ngaji be guru sampai menguasai ahwalul masyayikh. Minapa ahwalul masyayikh? Ahwal itu satu perilaku. Jadi itu penting kalau atur. Saiki wong karo wis tak sinau tek dianalisis. Menganalisis itu nak ora nganggo guru malah melengkar. Kita contohnya ngeten nggih, misalnya sampean ono nasi, ada nasi itu sampean mau makan. Kepengen mangan sate ono nasi wis pangan. Kamu ya sudah mangan, wah enak mangan sego mek sate. Tapi dari dokter, wah itu bahaya, mengandung kolesterol, mari darah tinggi. Nah dari sing wong fikih halal haram, wah sapa juju mbok pangan halal tak haram. Sudah terlalu kompleks, masalah yang kita hadapi itu sudah terlalu apa? Kompleks. Nah dalam hukum itu seperti itu. Misalnya begini, kalau contohnya ini agak jelimet, tapi ini urusan agama tak terang. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum birrizqin faja'altum minhu harama wa halala. Terus Allah dawuh qul Allahu adzina lakum am 'ala wahi taftari. Sekarang sampean tak bedheki. Ada orang fakir miskin dikasih makan itu baik apa enggak? Enggak, zaman jawab saja. Baik. Baik. Ya sudah kita sepakat baik. Tapi ada sudut pandang, dia miskin itu kehendak Tuhan apa kehendaknya siapa? Kehendak Tuhan. Berarti Anda menentang skenario Tuhan. Karena Tuhan menghendaki dia miskin, tapi kamu menghendaki dia kaya. Jadi Anda melawan setting Tuhan. Dan itu mergo korban ra ngaji be guru. Makanya orang kafir itu ya pinter-pinter. Wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anutimu mallau yasha'u atama. Pinter-pinter wong kafir. Agar wong kafir kon sedekah. Wong kafir sedekah mek fakir miskin kok ketok ganjaran. Ini Kanjeng Nabi lho sing dawuh. Jare wong kafir-kafir. Mat, mereka itu fakir karena kehendak Tuhan. Kalau saya ngasih mereka berarti menentang kehendak Tuhan. Piye iki gak ruwet. Anut imu man sing law yasa'u. Masa kita ngasih makan orang yang andikan Allah berkehendak dikasih makan, Allah saja ndak ngasih kok kita ngasih. Piye iki rubah kan pikiran sampean. Berarti penting ngasih apa penting ndak? Lu penting ngasih mereka Islam berarti. Nggak, artinya gini, andaikan kita tanpa guru, orang bisa punya sudut pandang sesuai teknya gitu. Mau masuk akal juga logika itu ya. Paham sih kalau maksud? Masuk akal juga. Ya mau tuh gak ada orang mencurang, jari sing seneng berpikir serius, jari sing rasa nemuni mencurang. Liar, pikiran manusia itu pasti liar kalau tanpa guru. Kira cawe itu mencurang. Ambek senyum. Nak cara aku jadi wong lanang padha ayune seneng sing mencurang. Luwih prospek gak selingkuh. Nah, senyum-senyum ngerong lanang senyum wah bahaya iki. Tapi nak cara Mustafa seneng sing senyum apian. Mungkin bener saya iso wae barokah gak senyum-senyum gak selingkuh. Ya mungkin bener Mustafa senyum nyenengno. Nah itu artinya akal itu gak bisa dipegang karena potensinya sama-sama 50-50. Ya soal kira iso mikir 50 mergo goblok kan. Mikirnya searah. Paham ya maksudnya? Ya mau mulane wong kafir iku pinter-pinter, iso muni ngono. Anutimu malau yasa'u ata. Mosok mak mesti ditakdir pangeran kafir, pangerane ra minat nyugeno kok kowe ngoncen berarti nentang skenario Tuhan. Jare Kanjeng Nabi dukain antum la fil dasar tekelek. Dadi dicapek malah pikirane tok didi. Mane Kanjeng Nabi nate debat itu mangkel tenan, wong kafir kurang ajar. Mat wedhus nak mati sing mateni sapa ya Allah. Aneh mas, sing dipateni Allah langsung haram, sing liwat tangane manusia disembelih halal. Kudune sing sentuhane Allah langsung sing halal mat. Mergo steril. Iki jajal. Lho umpama nganggo akal iku agung ruwet kabeh. Lan disebut wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Dadi agama iku nak nuruti akal ono zukhrufal qawli
guru, mesti menipu. Akal itu pasti menipu. Akal itu bulat kan, semua bulat kok. Wedhus sing di sebelah bae iku halal di jero. Sematene awal langsung mbok haram no kan ngenyek pangeran. Cara nuruti logika. Mana Sidina Ali nak Yahudi mangkel tenan. Li, jek sikile mangkat sitok, diangkat wae Ali. Loro-loro nih yo ora iso. Ngono jare balam iso miber ning langit. Mau ngenyek perkara mikrot. Bareng takok Umar dibaca, Umar emoh diskusi repot. Mungkin yo kudu tak kudu obah kabeh. Yo tak kudu obah kabeh. Mulane kabeh nabi butuh fatona. Mergo nak logika itu dipakai nabi harus cukup punya punya kecerdasan. Dan kadang kecerdasan itu butuh ngendikan elek. Cara ke halal entekno ngono bener. Batang lho nak cara kowe sing halal ya apa? Entekno. Ya mulane nak awas duka wis kowe mangan-manganan koyo kethek koyo kewan wis mergo kowe iku laika kal anami balum napa? Perkarane wis ruwet. Nah bayangno sekarang orang tuh belajar agama tanpa guru. Mau percaya napa? Itu tidak ada ahwalul masaya, dia tidak ada ahwalul apa? Masaya, tidak bisa. Berkowong tamu guru ya lek tenan ini kisah nyata dalam kitab tasawuf. Saya punya kitab namanya Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Kitab ini dulu milik buyut saya yang dulu ketika Torekoh dilarang oleh guru-gurunya karena nggak usah Torekoh, sementing belajar kitab ini. Jadi itu kitab Torekoh, Induk Torekoh, jenis Ar-Risalah Al-Qusairiyah. Makanya banyak kiai jenis Qusairi karena kitabnya jenis Ar-Risalah apa? Al-Qusairiyah. Itu Ibrahim bin Adham itu seorang sufi besar. Pernah dengar tas Ibrahim bin Adham? Itu punya murid. Saya kok Ruhin murid. Ya pinter muridnya. Muridnya sugih. Sajane ra kaya Ruhin sugih, mergo contone sugih. Sugih kan kedunya. Nak mergawe itu sampai Sam, Azerbaijan sampai Palestina. Pokoknya importir. Terus nak di dua itu dikekno kiai ini di Pak Yai ini ke Arto kangge jenengan mbek santri-santri. Kiai ini seneng mergo di murid pedagang sugih terus sedekah. Gara-gara mari sedekah itu Ruhin apa sok cerdas. Dia di perjalanan itu ngerti manuk itu sayapnya patah. Sayapnya patah, kakinya patah. Gak iso terbang. Padang pasir pisan. Lho gak iso terbang itu manuk-manuk liyane itu teko ngekeki mangan. Walhasil manuk burung yang gak bisa nyari nafkah itu tetap makan. Terus Ruhin sebagai murid sing ibu cerdas, berusaha cerdas itu nyimpulno, oh nak ngono rezeki kok pangeran. Tekan burung yang sudah tidak bisa nyari rezeki, ya tetap untuk nopo? Mangan. Nah ora usah dagang kok tetap bisa mangan. Kalau guru nih, Pak Yai saya sudah nyimpulkan dari perjalanan kami bahwa yang nggak bisa kerja pun dapat makan karena saya menyaksikan burung patah jika imangan ternyata tetap mangan padahal iso boleh mangan. Mbak guru nih guyu-guyu, geblek keriting geblek misalnya. Niru kok sih dikai mangan, niru sing dikai mangan akan nek. Mesti kepengin niru kok sing patah sing dikai mangan, niru sing dikai mangan nak yo kenek malah apik. Ning dinggon aliyadul ulya khairum aliyadis sufla. Akhirnya nggih juga gue. Wes mergo enak niru kok ape niru sing dikai mangan, niru ya sing dikai mangan. Ini contoh pembanding guru. Sebenarnya kesimpulannya Ruhin tidak goblok-goblok amat, mau rontok goblok. Ya itu nyimpulnya ternyata yang nggak bisa kerja pun bisa dapat rezeki. Tapi gurunya lebih pinter, niru kok sing dikei, niru kok pasen, niru yo sing ngerumat, sing ngekei mangan. Wong dawuh Nabi al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla. Nggih Gusti kula, nggih guru kula tak niru sing ngekei mangan terus kerjane nyumbang santri meneh. Nah, jangan-jangan cara pandang kita tentang Islam itu sing separuh keliru ngono iku mergo tanpa guru. Gak duwe pembanding. Gak duwe pembanding. Mana guru roh kan. Kalau kula barang wis pengalaman maca kitab kata di guru kata terus trauma nggih mun kata. Kasus rapati kata. Lah kadang sampean ora kasus akeh mikir aku mau lagi. Kok ape mandiri berpikir. Jadi pikiran itu setelah ada pembanding itu ketok. Mulane ana pepatah Arab wa biditihi tatabayyanul asya'u barang nak ben jelas ku nganggo pikiran pembanding. Mulane cara wong arsitektur, cara tukang gambar iku nak ape memperjelas putih kudu gawe garis hitam. Yen ape memperjelas putih kudu gawe garis napa? Hitam. Imam Syafi'i tahu dadi korban pikirane.
Jadi Imam Syafi'i itu tahu fatwa ngeten iki guyonane ulama. Niki masyhur, semua ahli fikih itu fatwa al-qaulu qaulu sahibil yad, yang bisa dipercaya itu yang pegang barang. Jadi al-qaulu qaulu sahibil yad, ai al-qaulu al-musaddaq, yang bisa dibenarkan dalam fikih itu yang megang barang. Wes, suatu saat ana canom kurang ajar, tanggane Imam Syafi'i, cara Imam Syafi'i di barang, cara saiki HP ini dicolong, HP Imam Syafi'i dicolong. Nah, HP ana bukti nomor ya, gak iso apa-apa sing ra ono. Emas lah misalnya. Imam Syafi'i ra di emas. Nyolong kitab di wopo. Pokoknya barangnya Imam Syafi'i dicolong, wis HP lah misalnya HP anyar. Ojo HP anak HP amo kan dites gampang. Ndi nomere sapa sing kono kan HP anyar dicolong. Bareng di pengadilan, ya Aba Abdillah, waqat aftaita anta bi annal qaulal musaddaq qaulu sahibil. Ya ini di tangan saya, berarti yang punya saya. Imam Syafi'i mulai guyu. Sepiye meneh banyak fatwaku ngono. Hakim yang memenangkan yang tadi. Nah, memang seperti itu. Satu-satunya pemikiran terbesar dalam fikih yang bisa dibenarkan yang pegang barang. Sama-sama tidak ada bukti lah maksudnya. Sehingga dulu itu biasa orang wedok ayu pacaran kayak Ruhin. Terus dirabi nih daerah yang kata ini siapa, ini istri saya. Hakim harus membenarkan karena yang bawa Ruhin. Mulane wong alim ora iso ana misalnya ana selingkuh iki bojoku ya kudu ngantel wong segowo. Nah, kenapa pikiran ini dibenarkan? Karena perbandingannya lebih buruk. Karena perbandingannya kan gak mungkin misalnya ana wong nggo bojo ayu digandeng terus sing ra gandeng meneng niku bojoku tak kan malah lucu. Paham ya? Ana wong gandeng wong ayu terus ana wong liya ora gandeng. Nah, gandeng kan bukti rukun. Kan ana iku bojoku Pak Hakim, kan malah aneh. Wong enggak pegang kok ngaku, kan lebih aneh. Paham ya? Ada orang bawa Mercy, bawa Alphard, terus ono wong sing nggawa, itu mobilku dibawa orang itu, kan lebih aneh. Nah, kadang pikiran fikih dibenarkan karena pembandingnya lebih buruk. Makanya al-qaulu qaulu sahibil ya, pokoknya yang pegang barang dianggap yang punya. Karena lebih aneh kalau tidak megang dikatakan. Nah, ngono enak kan ke Malioboro ngerono nggo ayu ku bojoku. Malah aneh kan. Aneh ndi? Lho mendingan sing gandeng meskipun botenan bora kan mendingan relatif. Lah iku jenenge al-qaulu qaulu sahibil. Kecuali ada bayinah, tentu kalau ada bayinah jelas. Ini asumsi awal. Lagi-lagi bayangkan Anda beragama, lagi-lagi Anda bayangkan Anda beragama tanpa pembanding seorang nopo disebut muqabbal. Nabi Ibrahim es nabi yuk keliru, ngadepi pangeran keliru. Kalau nanti ngaji temu mriki nyontokno bolak-balik. Ibrahim tetekani malakul mauti. Kamu siapa? Saya Israel disuruh Tuhan mateni jenengan, mendet nyawani jenengan. Nabi Ibrahim hal ra'aita habiban yaqtulu habiban. Pangeran piye to? Jare aku kekasih. Kowe roh ana kekasih kok mateni kekasih. Bingung Israel, masuk akal. Dene roh tenan Ibrahim Khalilur Rahman. Piye to? Pangeran kekasih kok mateni? Matur Gusti ini tidak masuk akal kata Ibrahim. Dia enggak mau dimatikan karena kekasih kok membunuh. Jadi pangeran jawab enak. Kul Ibrahim hal ra'aita habiban yakrahu ayal ko habiba. Kandani Ibrahim ana ta kekasih ketemu kasih ra siap. Kalau Ibrahim tidak mau mati berarti tidak siap ketemu Allah. Kandani Ibrahim kekasih orang siap ketemu kekasih. Akhirnya Ibrahim takoin Israel. Kata Allah gini, Allah kan kekasih Anda. Mosok kekasih siap ketemu kekasih. Saya Ibrahim ya sudah siap-siap berangkat. Karena ada pembanding. Lah aku itu agamamu ora tau nganggo pembanding. Didadine ngene iki. Jadi setelah ada pembanding tetap kelihatan. Nabi Musa gue nanti gerutus, opo, serama masuk akal. Tapi yang harus dijawab pangeran untuk ono pembanding terus kelihatan. Nah, makanya di fikih disebut semua hukum itu harus ada muqabalah, harus ada apa? Harus ada apa? Pembanding. Karena setelah ada pembanding itu kelihatan. Kelihatan mana yang salah, mana yang apa? Mana yang benar. Nah, makanya dulu banyak perdebatannya Imam Malik, Imam Syafi'i terus sampai saling mengakui yang satu alim yang yaitu karena ada pembanding. Paham ya? Malah manta alama bila syekhin fasyekhu nabo setan. Orang yang belajar napa guru itu gurunya setan karena dia pasti ngambil versinya dia. Kalau nyontok nama alim ya teng cerita Nabi Ibrahim, kalau sering cerita ini mungkin sampai lari tak balik. Nabi Ibrahim dijak Allah di alam malakut. Kemudian dipertontonkan sama orang maksiat.
Ya misalnya zina atau maling atau apa. Terus kata Allah, menurut kamu itu gimana Him? Matikan saja ya Allah, itu makan dari rezeki kamu, tapi dia mendurakai engkau. Kata ini ya Allah. Terus ada orang maksiat lagi begitu, ada maksiat lagi begitu. Walhasil Allah nuruti usulnya Nabi Ibrahim. Allah nuruti usulnya. Suatu saat Nabi Ibrahim diutus pangeran, Him, anak jenenge Ismail itu sembelih. Protes. Gimana tuh Gusti, ini anak saya, Samrotu Fuadi buati saya, engkau suruh mateni. Jawab Allah. Ke pas usul aku ora mikir, kok bareng aku usul kowe apa? Mikir deh. Nunggu yo sing gawe aku. Akhirnya Ibrahim muni, iya Gusti. Terus Allah ngendikan ngene, "Rumangsamu Him, aku gak mangkel. Kawula aku sing maksiat ku yo kawula aku, mbok kon mateni aku yo gelo aku sing gawe aku, mbok tan pateni." Mulai Ibrahim mulai mikir. Piye-piye kowe gedeng sing maksiat ora krana maksiat tok, mergo ora anak, jajal sing maksiat anak. Mulai mikir, lah itu ulama. Saiki tak bedheki, misalnya Mustafa lho saiki khusyuk lah. Ana cah wedok katokan cekak numpak moge. Wah mesti astagfirullah anake sapa luput suwuk. Berarti kabar niku putune jenengan astagfirullah. Sepurane sing ageng Gusti. Pasti dia semangat menghujat maksiat itu plus karena tidak keluarganya. Coba kalau keluarganya. Berarti bencinya karena maksiat apa plus karena orang lain? Plus karena orang lain. Nah, Ruhin misalnya nak Mustafa rapas contoh lagi. Ruhin di pembantu mecahno piring ngamuk. Cak goblok mripate picek piring kok dipecahno. Mergo elek cara ayu ora ngarah dia. Berarti diamuke krana mecahno piring mbok krana elek. Wah men. Gak jawab kan. Mesti krana elek. Nah, saiki Mustafa janjian mbek Ruhin. Terus Mustafa nyulayani janji Ruhin ngamuk. Mustafa geblek janji ra tepat waktu. Karena nyulayani janji kan? Betul. Nah, sajane ora mergo Ruhin gak diutang Mustafa. Andai kan Mustafa nyulayani janji tapi Ruhin diutang Mustafa, wani gak ngamuk wong sing ngutangi. Tetap nyulayani janji. Berarti ngamuknya karena nyulayani janji plus gak diutang. Iso ke ngamuk wong sing kowe diutang. Oh, kenapa-napa? Jadi wong ngamuk wong nyulayani janji siji ra diutang, ora gurune, ora yang berjasa. Nah, cuma kita ngomongnya saja, wah aku paling gak seneng nak disolani janji. Mesti catatannya sing nyulayani janji gak wong ayu, gak gurune, gak juga. Nah itu ilmu. Ternyata setelah diingatkan gitu Ibrahim baru sadar. Ternyata kita gedeng maksiat itu plus itu tidak keluarga kita. Coba kalau keluarga kita. Mesti astagfirullah Gusti, jangan sepurane sing ageng mesti ngono. Berhubung wong liya, oh cang ngono tabrak truk. Enggak wedok patokan cekak dari balu. Sepeda diblayer. Mesti gitu. Nah sekarang pertanyaan saya, gedeng maksiat itu gedeng peserah keluargamu. Pemenang misalnya semua ayu, semulai temo, juga ketemu Ruhin, gelem. Wah, kamu. Oh, tak takut kan, aku rabi ngono. Oh, nobat Gus berjuang gitu. Malah panjang sejarahnya malah. Kalau sering di konco mahasiswa pacaran non muslim takut. Kok mau pacar? Ayu Gus. Nah, tapi kan non muslim. Proses Gus nih, proses Islam loh. Prosesnya ya pacaran itu, piye gitu sejal. Lah iku menungso, sak pinter-pintere menungso nek ana pembanding, akhirnya Nabi Ibrahim sadar. Piye aku semangat maksudno iku mergo anakku, umpama anakku yo pikir buktine Nabi Nuh. Ketika wong kafir tenggelam dekne tenang ae, bareng waya anake tenggelam, tetep bengok-bengok. Inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haq. Gusti sebuti to anak kula melok tenggelam, jare jenengan nyelametno keluarga kula. Padahal sing kafir-kafir tenggelam sing ra anake tenang ae. Bareng anake opo-opo kok tetep bapak aja. Ngawur. Wes saiki sadar Mas, kowe gedeng ambek Rugen perkara apa? Perkara nyulani janji ta perkara kira utang. Ora diutang ya. Nah iya itu pentingnya ngaji. Jadi uang kudu napa pembanding. Nggih gak ada napa pembanding. Mulane wa biditi tatabayyanul asya'u. Mulane terus Allah nerangno Nabi Ibrahim ngene lho mung maksiat iku ana telu. Kemungkinane ngadepi aku telu. Mungkin dekne tuane tobat. Lah rom saiki urung tobat. Iso wae tak catet wong iku sok ben ape. Ya
Kan yo mungkin sing saiki mbok anggap maksiat jebule ning catetane Allah sampeyan ape toat. Sing saiki kowe taat iso wae catetane suul khotimah. Kowe kan yo ora ora. Mare aja pede nemen-nemen. Suwe ping maksiat ya suwe ping tapi ora usah pede. Muni sementara kowe maksiat. Terus sing roh sampeyan sapa? Mulane kita yo taat sementara, mereka iso wae maksiat. Nah, kita sama-sama berharap sing taat abadi, sing maksiat lerek. Isane berharap la alam lan Quran yo la Allahum yarjiun, la Allahum yahtadun nak menawa. Menyen manusa isine mau sing saiki sugih iso ben melarat, sing saiki melarat koyo rugen iso wae ben tambah melarat. Sing roh sapa? Ndok trene kan. Tapi iso wae ben apa sugih ya mungkin. Tapi sing lakoni wis rasa moral. Padha mungkin. Aku paling angel ning bab ngaji, mulane ngendikane ulama manta alama bila sehin fasehu setan. Setelah dilingno tadi le yo le cung anut kok manuk sing pincang, anut sing waras yo kenek sing makan. Akhirnya muridnya sadar dia tuh kurang perbandingan, dia kurang apa? Perbandingan. Tak usah diperbanding ngoten nggih pun. Mulane sampean nak saiki roh wong fasik ku yo wajib go gedhingi wong wajib gedhing maksiat. Tapi yo wajib iku mbok anggap ladang dakwah. Piye nek ana maksiat kira di ladang napa? Dakwah. Ladang dakwah ladang ganjaran nyabari wong maksiat mbok tobatno. Nek delok wong kok ngono yo wis ketarek kowe cara sudut pandang. Sarahku kabeh nabi udah dekno wong kafir ladang dakwah, perkarane nabi udah wae wong kafir. Mbok nabi dadi ISIS wong kafir dipateni kabeh lha nabi ni sapa? Wong ora ono sing didakwahi. Ya nabi dakwahi wong kafir, kafire kudu ana ta ilang kabeh. Kudu ana lan nek ilang kabeh dakwahi sapa? Ana kabeh ulama iku nek rong fase yo dibaro, perkarane ladang dakwah. Lan mbok pateni kabeh dakwahi sapa? Ya jenenge pembanding. Nah, kecuali sudah harbi mereka melawan kita harus melawan. Mengenai qatilul ladzina yuqatilunakum mateni wong sing mateni. Tapi wala ta'ta tujuh ngliwati napa? Batas. Terus wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Yo ngusir wong sing tau ngusir kowe. Dadi ora aturane. Dadi ngusir ya itu disebut cara fikih disebut kafir harbi. Ya disebut kafir napa? Kafir harbi. Mulane masyhur Usamah bin Zaid ku mateni napa perang mbek wong kafir rungokno tenan perang mbek wong kafir. Tangannya itu sudah dipotong sebagian temannya mbek wong kafir tadi. Bareng wong kafirnya terdesak terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Karena mengafatkannya karena terdesak mbek Usamah tetap dipateni. Usamah bin Zaid pokoknya tetap dipateni. Walhasil matur kanjeng Nabi mbek Nabi disalah-salahno, dimaki-maki. Bukankah dia sudah melafatkan kalimat Islam, kenapa engkau bunuh? Mereka melafatkan kalimat Islam hanya karena takut ya Rasulullah, bukan karena dari hati. Lah kok ora mbok dedel dadane, kowe roh ta ora? Wes pokoknya karena takut ya Rasulullah. Sesuk kanjeng Nabi cek dibantai terus sampai sahabat-sahabat. Sesuk kanjeng Nabi nggak ngetono jurus. Lah kowe dhisik iku piye? Kowe dhisik ya kafir. Umpama kowe pas Islam tak curigai ngono terus dadi sapa ya? Piye wae Islame sebagian sahabat setelah Islam kuat mereka iman. Umpama imanem tak curigai terus kowe piye? Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Idza daratum fi sabilillah kan ayatnya kan kalau kamu perang. Wala taqulu liman alqa ilaikumus salam alasta mu'mina. Enggak bisa seperti itu. Kadang-kadang mau tabtaguna aradat jawabu yuridul apa? Akhir. Terus Allah ngendikan kadzalika kuntum min qablu, ini kata kuncinya kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyan. Di zaman kowe kafir wae dadi Islam krana kalimat napa? La ilaha illallah. Umpama zaman iku kowe nglapan la ilaha illallah tak curigai demi apa kowe ora anggap Islam. Nangis akhire. Mana kan ada di kiai saiki soleh berpuluh-puluh tahun ora tau tahajud. Tahajud seminggu ya gerubong. Wong kok turu terus tak bengi koyo batang. Iku tahajud lagi seminggu. Lah sing dadi batang tahunan nak ya kowe. Aneh-aneh ae. Mulane pangeran ngenyek kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabai. Wes jajal kowe tahajud 2 minggu. Terus kowe mlaku-mlaku ora wong turu terus wong kok batang. Bengi-bengi di terus dasar batang. Cara pengiran kita dinyek, lah sing dadi batang ora wong iku tok. Sebelum 2 bulan kita tahajud yo batang. Mana ana wong kok nyebut awake dhewe, wis biasa tahajud wae ora usah entuk wangsit. Biasa wae. Biasa wae ora usah. Mulane kata ulama nak tahajud ra konsisten. Nak witir mergo wedi darani wong liya napa? Batang.
Mana jarang ulama itu beribadah berlebihan, dia khawatir yang ngoten. Ibadah teman-teman mari riya, mari ujub. Orang ibadah mari hati atas ya sedengan. Soalnya dari Abdul bin Mas'ud itu ya seminggu bisa anding minggu dari gue sih. Baleni meneh. Abdul bin Mas'ud itu sahabatnya Nabi, nak orang duha bedino disebutkan. Duamu. Orang ini ajaran Nabi duha bedino. Kadang-kadang gue duamu. Tapi ajaran nak Indonesia ora populer kan. Dan istiqomah kan bagus. Nak cara apa? Cara Indonesia. Jadi paham gitu, terus jenengan misalnya khusyuk lagi rong minggu tahajud terus rawang turu rak darani napa darah ini cara Quran dinya kadzalika kuntum min qabl. Lah zaman berung tahajud berarti badang juga kan, tapi berhubung saiki tahajud rawang turu mbok hukumi badang berarti 2 minggu yang lalu sing badang so. Itu cara Quran dinya kadzalika kuntum min qablu. Makanya terus yes pokoknya min qablu kau sedurunge iku kowe dhisik ya ngono. Terus faman nabawu alaikum napa fatabayyan. Walau nazalnahu ala ba'dil ajamin. Walau nazalnahu umpama nurono ingsun hu ing Quran ala ba'dil ajamina ing atase sebagiane wong ajam. Utai lafat ajamin jamu ajam iku jamak lafat ajam. Umpama Quran diturono nganggo bahasa non Arab, faqara aku mongko maca sapa nabi hu ing Quran alaihi ing atase kafir Mekah utawa ing atase penduduk Mekah. Kufari Mekah atau kafir Mekah. Maka nu mongko ora ana sapa kafir Mekah iklan Quran mukminin aku iman kabeh. Pun fantan krana angkuh minit tibahi krana anut Quran. Jadi wong kafir bingung dong. Nak bahasa Arab jare kok enggak hal yang baru aja. Quran kok bahasa Arab kene wong Arab kok Quran Arab itu enggak hal yang baru. Tapi misalnya digawe bahasa ajam, piye to Muhammad tuh? Kene wong Arab kok digawe ajam ora paham tuh. Angel kan ngadepi utek elek ngoten kok serepot. Repot-repot. Mau iku eling-eling wa kadzalika ja'alna lahu likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli napa huruf. Zukhrufal qawli napa. Ngantos ngaten riyen kejadian ini kula critani teng hadis sahih. Tiang Yahudi nu saking pintere ngantos ngaten. Jadi misalnya Ruhin itu Yahudi. Niku isuk niku kan Islam. Kan Islam kok beberapa hari kemudian dikan kafir. Tujuannya ngetokno nak jadi Islam kecewa, gak hebat tapi yang Yahudi. Berapa ini malah? Ruhin itu orang Yahudi kedua, Yahudi cetek, Yahudi nyel, Yahudi tenang. Itu bebo masuk Islam. Saleh Senin masuk Islam. Buat Senin depan itu ngetokno murtate. Ngomongno, saya sudah menyelami kehidupan Muhammad dan para sahabat. Ternyata Islam itu agama yang nggak menarik. Dulu saya ada Islam karena tidak tahu. Setelah saya masuk ternyata mengecewakan betul. Makanya saya keluar dari Islam. Akhirnya jadi trauma Yahudi. Ojo Islam, aku tahu Islam ya kecewa, aku ya tahu Islam. Tapi ini disengaja diputuskan lewat rapat resmi. Rapat Dewan Ahbar para pendeta Yahudi itu sepakat, ayolah supaya mengikis pengaruh Islam, ayo sebagian kita niku Islam nanti lama-lama murtad untuk menunjukkan bahwa kita kecewa dengan Islam. Disebut waqalat ta'ifatun min ahlil kitab aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu wajhan nahar. Terus waqfuru akhirahu la'allahum yarji'un. Dadi ono waqfuru akhir. Wong kok pintere ngono ya. Dadi bebo Islam menawi sak wulan rong wulan murtad untuk mencitrakan bahwa yang masuk Islam itu kecewa. Mulai aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nah tapi kok waqfuru akhirah. Dadi Nabi ku berat tenan. Dadi wong kafir mereka doyo nganti seperti itu. Ya akhirnya kan terus wong Yahudi kan dulu kita ada Islam itu karena tidak tahu, tapi setelah tahu ternyata benar-benar memang Islam itu mengecewakan. Disebut waqfuru napa? Akhir. Jadi aminu billadzi unsila 'alal ladzina amanu napa wajhan nahar waqfuru akhir. Jadi Nabi ku berat tenan. Semua terus. Jadi nak Quran bahasa Arab jadi tidak hal baru. Nak bahasa ajam loh, kita ini orang Arab kok diomongi ajam. Terus kon bahasa opo? Jadi Nabi nak iso miber, jadi Nabi ora di mujizat, nak iso miber jadi sihir. Angel. Kiai nak mergawe jadi kedonyan. Pak mergawe jadi Arab salam template. Waduh seloro kabeh. Wis seloro, kan cangkem elek seloro wis tengah. Tapi kira usah gelos biasa. Konane kuno wis
Wong nek cangkem elek iku semekruh tenan wis. Wis ra iso kang ora soe wong wis dicangkem elek wis. Lan cara kula jane wong gelem anut sunat apa penak. Ki di bojo judes ku apik, barokah judes ora pati beda wong lanang. Wis ngono ae. Ana bojo njaluk dhuwit kowe terus ya apik, nek njaluk lanangan liya malah kaya opo. Ngono ya apik. Kadang kita berpikir malah keliru. Diku pengen sunatullah mbok setting kowe malah donya kacau. Gitu nggih, cara donya kok mbok karepno wala bitabal haqqu ahwahum la fasadati samawati wal ardu wa man umpama kebenaran anut selerane wong akeh iku donya rusak kabeh. Keselerane wong akeh ora mikir sebab napa sebab napa akibat. Supaya enak kan. Sebarokah ya ngono. Soale kliru-kliru sing dadi sunahe manusa iku sembarno. Kaya wong ana hasud, ya hasud iku dosa, tapi senine wong ya hasud. Kehasut malah jadi udun malah repot. Sebenarnya jadi Sayyidina Umar ditakoki jenengan itu di sahabat ora ya duwe. Mboten kepengin ngilangi gak. Terus alasannya no. Ya barokah aku sahabat wong itu aku nak ngempet ganjaran. Nah nek sahabat ora gak ganjaran. Sementing ora usah kasil, sementing ngempet ngono dadi. Unfatan krono sombong mini tibai sangi anut Quran kadalika koyo mungkin kabeh misla idkholina tegese padane nglebokno kita atak diba ing oleh grono wong kafir bi iklan Quran bikira atil ajami kelawan mergo diwaca wong ajam salakna ngambahno ingsun wong kafir adkholna sing lebokno ingsun atak diba ing wong sing gorono bil kufar fi qulubil mujrimina ing dalam atine wong sing dosa kufari makata tegese kafir Mekah pikira ati Nabi lan wacanane Nabi. Dadi pikirane wong kafir ku padha mbek pikirane wong-wong sing tukang dosa. Layu minu nanti ora iman sapa kufar bi iklan Quran hatta yarahu. Sigon delok sapa wong akeh utawa kufar ala adzabal alim ing siksa sing menyakitkan. Parah tenan. Dadi imane ngenteni kok ana siksa, tapi imane ora ditampa wis kliwat. Fayati aku mongko teko apa adab ing kufar badatan kelawan mendadak. Wa hum halite kufar la syuruna iku ora ngerti sapa kufar. Fayaqulu mongko ngerti sapa fayaqulu mongko ngucap sapa kufar hal nahnu ana ta kita mungdaruna iku den kei wektu tunda kabeh dienteni maksudnya dikei wektu tunda kabeh lunuk minas wa iman kita fayaqulu mongko den ucapno lagu maring kufar la ora ana wektu tunda kalau padha ngucap sapa kufar mata hadal adab mata iku kapan hadal adab utai laik siksa qala ta'ala afa bi adabina ana ta kelawan ing siksa kita tak jiluna kesusu sapa kufar Afarai ta'ana to ngerti sapa kufar ay akhir itu kese nyritakno sira ning ingsun immat ta'anahu. Lamun ngekeki seneng-seneng ingsun ing kufar sini nak ing pirang-pirang taun. Sumaja amung kono li teko ing kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar iku yu aduna iku den ancam sapa kufar minal ada bisa ing siksa. Ma akhna anhum makarimat taun. Ora iso nyemugeno ora iso nolak tema iku istifhamiyatun bimakna ayisen. Utai dine perkara iku akhna nyemugeno anu sange kufar apa ma perkara kanu kang ana sapa kufar yu matauna iku dikei seneng-seneng sapa kufar fi dafil adabi ing dalem nolak siksa au takhfifi utawa ngringakno siksa. Maksudnya ngeten nggih, wong kafir iku misale urip 80 tahun iku ya cepet dibanding akhirat selawase napa lawas. Kowe nate wonten sing ngitung niku uripe wong 80 tahun ambek abadine akhirat niku kenake 8 menit. Dadi sampean teng donya kok gitu. 8 menit wonten sing ngitung. Ya ketoke nggih tenan. Sira akhirat selawase lawas dikurangi urip ning donya umure pinten? Wonten 7.000 tahun. Saniki lho, aja koyo sing Discovery sing berjuta-juta tahun dari dinosaurus macam-macam. Dereng enten kang Nabi Adam niku kalian Nabi Muhammad niku Nabi Isa ben Nabi Muhammad wae jarake nembe 600 tahun. Ben Nabi. Pokoke nate kula hitung nembe 5.000 pinten tahun. Pokoke dereng 7.000 tahun. Dihitung saking Nabi sinten? Adam. Tapi nak ngitunge ilmuwan teng Discovery itu dinosaurus 3 juta tahun yang lalu, 50 juta tahun. Terus jadi lowo, jadi macam-macam. Mau dinosaurus artinya iwak laut ya kan. Terus mbok ngitungnya piye bulet ra karuan. Ya mungkin tapi ya bulet. Pokoke walhasil ngaten nggih niki bentuk barokah hadis sahih. Riyen niku tiyang kafir iku dicemplung nang neraka. Dicemplung sithik tok mbek pangeran kan ngicipi. Bumi sakum satan. Bareng dikon ngicipi ditakoki mbek pangeran, "Per kafir, niku wong paling tok nikmat ning donya yo jabat yo bojone ayu yo tanpa aturan dadi bebas sak macam-macam. Kan takoki pangeran, "Per papir, kowe ning donya tau enak?" Mboten Gusti.
Mergo dekne eling ning dunya mok sedelok dibanding siksane akhirat selawase lawas. Bariku digenti wong mukmin sing uripe ning dunya ora tau lara, kere melarat elek gudiken ra ono seneng wales. Kaya roken udah enak tau rabi pemindo tau macem-macem wis kok tau enak les. Jek ganteng dene. Takoki. Cung kowe tau lara ning dunya? Mboten Gusti. Mergo dibanding roh nikmate napa swarga. Nah, mulane di antara solusi ke nganggep dunia iku rapati loro iku nganggep dunia iku sedelo. Kul mata dunya napa qalil. Lah sing mari ke loro iku nganggep dunia iku suwi. Wis melarat nganggep dunia iku suwi. Sale ruhen melarat nganggep sawangan urip cek suwi. Ya salam. Wis melarat kok nganggep dunia suwi. Akhire melarate kan suwi. Dadi yo kliru. Dadi nganggepe 8 menit. Eleng-eleng ya. Pinten? Mula sing alim mawon nganggep dunia 8 menit. Serano rasane kula. 8 menit tak pertahanan teman-teman. Ada dihitung itu 8 menit. Kita nggih hanya. Ada ulama yang hitung itu memang kan jari Nabi nyontokno kaya wong mampir ngombe nang rumah njupuk gelas. Kemudian nak saiki nganggo galon malah cepet. Wis ning ngarep ya. Nah dhisik ada pawon barang saiki ngombe wis ning ruang tamu. Malah luwih napa? Luwih cepet dadi ya ana ulama sing nganggur ngetok kudu ya. Tapi kalau seneng ulama, kalau nate diparani tim falak, tim ahli astronomi ahli falak. Bapak, ayo gawe kalender yuk. Kalender apa? Gawe kalender nganti kiamat. Mergo iki nak nganti ora kiamat-kiamat iki bahaya. Bahayane piye? Kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang Nabi Isa. Ya kalau balik kok Nabi Muhammad luwih tuwa timbang napa? Nabi Isa. Ngamanya tenan. Masehi be Hijriyah ini ora keselip per tahun itu sekitar 11 hari. 11 hari. Pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Berat. Nggih, pokoknya tiap 100 tahun itu keselip 3 tahun. Jadi nak 300 tahun berarti keselip 9 tahun. Artinya ini nak kiamat-kiamat. Engkau tahun Hijriyah aku ngelangkai tahun Masehi. Terus anak putu kita Pak Bandaranya Nabi Muhammad Nabi Isa itu Nabi Muhammad mergo Hijriyah nyelip Masehi. Lho dia tenan kan. Kayak kenane kan pernah kan 1 Ramadan sama dengan 1 Agustus. Ngono iku setahun wis keselip. Oh keselip Kang, mesti keselip. Nggih mboten. Oh keselip mesti. Saniki bulan apa? Wong kula bolak-balik niteni mari sampean ora peneliti. Urip enak ora tau mikir yo damai. Jadi tahun Hijriyah. Ya logikane gampang toh. Tahun Hijriyah itu kan biasa 29. Gak tahu telu siji kan cepet. Berarti yang 29 kan selesai. Gak tahu telu siji. Masehi sering telu siji 30. Walau likur mau si totok Februari. Lah juga ruhin tanggal 29 Februari. Ono tanggal 29 Februari. Ono. Berapa? 4 berapa? 4 tahun sekali sih mungkin gitu. Berarti cek. Sebatang tahun gas. Jadi gampangannya kan kalau baleni malih, pokoknya kan gampangannya dia Masehi sering telu siji, sing Hijriyah. Assalamualaikum. Berarti kalau itu terjadi kan sudah selisih 2. Bayangkan nak setahun, pokoknya jari ahli falak itu selisih 11 sampai 10. Pokoknya per 100 tahun itu 3 tahun. Jadi nak agak kiamat-kiamat, suatu saat itu Hijriyah itu ngelangkai Masehi. Nah, ngelangkai kan jari putu-putu kan Nabi Muhammad lebih tua dibanding Nabi apa? Bisa. Tapi nang kiamat apa? Ya enggak itu. Ini kan bayang agak kiamat. Wong nganggur. Yo, wong nganggur wong nganti mikir, no. Wa ma ahlakna lan orang rusak ingsun min qaryatin. Ma akhna ora nyemugino ma istifhamiyatun ma akhna ora nyemugino anu sang kufar apa ma perkara. Kanu kang ana sapa kufar yu ta'awuna diparingi seneng sapa kufar. Dadi nek iso ana adab sesuatu yang pernah dirasakan orang kafir itu tidak ada artinya semua fitafil adab yang dalam nolak siksa au takhfifihi utawa ngringakno siksa. Elam yukni tegese ora iso nolak atau ora iso nyemugino apa ma kanu mata'un walan.